Yo. Waduh. Wah. As. Ayo, minggir, yo. Ayo.
minum susu. Susu kental manis dicampur kelapa muda. Adik jangan nangis ditinggal bapak kerja. Suku batok-batok elo oleh payung modal. Majendit lele bahu wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen duwe
Ayo. Ajun. Piye, Monggo, Pak Ju. Aja ngantuk ya. Ora. Ora ngantuk, ora ngantuk. Ya upama ngantuk wong bengi ya umum iki ya, Pak ya. Iki karo ngenteni noto ambekan. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Tak sirepe engko men do ngantuk. Ya Disirep poh. Lah iya do ngantuk terus makhluk-makhluk alus sing ana kene iki engko gampang liar masuk. Masuk. Jadi makhluk-makhluk iki ya akeh sing arep melu. Oh ya. Ha iki makhluke sing siji nang kene iki makhluk iki ya. Ku nek ora manggon iki anane minggu 10 apa ya ta apa 8. Angko nek ora manggon men melu aku. Iki sing loro nganggur Mbah iki ya. Nek melu aku ning bayar, gandeng makhluk aluse ora duwe dhuwit ra sida melu. Ya, Mas Agus iki palaran.
Ya Mas Agus yo. Ya. Iki kanca wiraswara direwangi ben gayeng ya. Mingkar mingkur ya. Golek larasan. Jopodo nika. Slendro Mas Agus. Ora wi. Yo, Nah, niki Mbah, niki. Entrane ngono kuwi. Cepodo nika. Ora. Yo, dadi. Monggo, Pak. Bekas kakung kok ya. Ingkar mingkur rengan yo Iki ana prajurit sebelah Sepamarwa. Jangan aku kowe prajurit saka ngendi yo.
Wah, semua ya Pak. Do nonton kabeh kok. Nonton kabeh ini lho Pak Sri. Do nonton kabeh dari omahe suwuh. Nonton apa dan nonton apa dan? Nonton Jadilan. Monggo Mbak Irka, lanjut. Sekar bisa Oh